Timon. Tos iki lho tangane sira. Tos iki lho. Pak Dimon. Timon kabut saya yang pas kelas kan. Sudah bangun mentir. Tadi. Bagusnya kaya apa bangun? Timon bagus Pak Timon. Janoko to. Iya. Yo, dah. Pak Timon. Hei, Kan Mbak Anggi apa nang kene? aku kita kon nang ndi Anggi nang ndi. Nek kerja. Oh, dek, apa nesu to? Nesu karo kowe apa karo makmu? Ya Mbah. Ya piye nesune muni piye? Ya Mbah kan dari. Meneng ae ngono terus yo. Heeh. Nangis ora? Ora. Kapan nang ke? Oke, turunnya apa nang kene? Kuwi turu omahmu to? Turunnya omahku Mbak Anggi. Gak enak. Kak, Lebut di kamar apa ora? kak, Dadi gak enak, gak but jodok iki sik. kak mulai kait mau. Oh yo. Lah makmu nanti Mbah. wis kan mau. Jangan. Heh? Hah? Wis kadek mau. Hah? Oh, dia belum.